orang biasa nih lek delok jaranan ngene iki ngumumne tanggale nek kape main iki blas jan. Iki gak wani mengo. Kala mengo sogar iki. Yes, muga-muga dang ayo bagyo iso tampil kabeh. Yes. Dang mari. Iki jalan langsung. Wis takon wis takon ngene iki. Yen ngali. Bos iki caplak corona iki wis nambah bojone apa gum bos? Yalah urung. Urung. Caplake caplak corona wis parengno bojone tambah nek ta. Ya sirku golekne Pak Buntung. Heeh. Kancok. Kok ya iki. Iki ya nyengkuyung bareng turangga Rido Panji semua. Wis dayeng regeng dikira iki muga-muga iso lancar terus. Amin. Iki Pak Warsito jan wis mati-matian iki. Dikarae lak pengin ngetekne nguri-nguri budaya Jawa iki. Semoga ana kabar, Bos. Moro-moro kelane anyar, Bos. Aku mau yo kuwakit moro-moro. Saman dang teko, teko neng ndi ya ngono. Dijer gamelane anyar. Alhamdulillah ngono. Gambare nopo ya wis cocok. Heeh, cocok tenan. Jan mening. Setiap budaya alhamdulillah ini tasih pecah. Ya kula sing sopek sing pecah kula. Nah. TKP iki cara corona iki bocah-bocah ya pangkat latihan apa piye Bos? Ya bocah-bocah iki nyambut gawe padha. Padha nyambut gawe. Heeh, ya men tak buang dulu-dulu. Oke. Sing nyambut gawe katoke kan iki. Bapak tanya kok. Bapak tanya iki mbok iki piye? Mancing tok iki. Mancing tok urip. Tapi dia nek campur enak jaranan nih nyomongnya saya tambah lu. Iya, saya tambah lu. Saya tambah gemelan deh. Kayak mana? Cara pak gitung tak terus nyawane dobel. Biasa saya ngepang loro. Kemarin teh oleh deh. Jadi aku hubungin deh kowri ya, Mas Marwal. Yang gue sih tenang Mas Benjo. Ini gue kowri tangan gue sih kayak gue kowri jadi. Nunggu Benjo mau production nih kapan ya tidak nih? Jangan beri. Dia ingin bersedih soyo renek jaranan lah jangan ngeluh Pak Buntung ini so goyang-goyang lagi ini belas soya jadi ini budaya bos ya budaya aduh ngeluh aku jangan ngeluh jangan ngeluh ya lah sebabnya apa ya budaya emang aku ya kaget pokoknya ini so tampil ini jangan ampuh ampuh alhamdulillah wassalamualaikum iso aman terkendali wes alhamdulillah tenang mematuhi protokol kesehatan tetap jane aku pengen sih main ning dina aku ya gelem. Sesuk aman. Heeh, tak kira ngejob. Iya perlu mati kabeh menawa enek sing nanggap. Iya, iya. Mati aman. Pak kira gane kejelek-jelek. Orang ge jelek ambruk. Ambruk. Ya, sekarang mana uang nanggap ya bos? Bang DP nang saya bos, benda batal. DP ini malah kena gue mancing. Nah ini Bapak Buntung Ugi Rabu saking rombongan wonge Arya Budaya. Inci Bangka Salah Budaya Pak Seti Rame Raket Mas Joko saking TKP original. Iya Bapak Gembor. Ya muntap muntup tok Bapak Siato. Iya saking Turonggo apa gitu Pak? Lagi jalan jangan tak ngejam ya mana nih. Jadi seru sumpretin aja awakku so printing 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 mas ada demenek ngeli ya mas printing printing tenang aku kas mditara ya iki aku harap benda tinggi orang iya kinko aku ya yes yes ini mas Gilas saking kurang gue sadar budaya ini gak tinggi jaranannya sadar wongnya udah sadar-sadar ini ya ingin sabar Benjo channel ojo lali subscribe share iya. Dan like komen subscribe like komen komen ya gula ismi yang modai ini Momo Production ini ada ke Tulung Agung bos. Oke ya salam budaya oke matur suwun rawuh wis wis salah siji nge channel e wis bapak jalan-jalan ini pas seduluran rakep weh
bentuk gaya budaya Jawa cocok pokoknya. Kelas sama video nih gini loh. Jawa aku yo TKP yo tak kan yo ngalor ngalor nih Mas Bejo mangga bosek toh. Nah, yo sini loh tak samari yo ngono ngono ku loh Mas Bejo. Kok samari kaya nah. Para-para piu-piu lah melayu tiba-tiba mobil ambulan. Ah, ngono sope. Kadang melayu bae ambulan teko. Padahal ndek polisi. Bapak tanya ki wis rapi kok Gus kita takon. Dere. Bapak ditakoni ngono. Jane nggih pun niat vaksin pun simak tapi jaluke sing abot. Jaluke sing piye, Bos? Rondo gak anake telu kok goleke lho angel. Anak telu apa? Itu bapak nanti TKP sing iki lho. Sing ngecap-ngecapi. TKP anak iki jeneng Dakar kan angel lho. Angel, angel. Ora anak iki Dakar kan. Tapi mau iki dateng kok. Ya Pak Rai. Tapi sampean Pak Gamay.